لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. Bagus, bagus bangsane iki. Pinter maca. Ana sing aku cepet mriki. Sing brengo sing ditoto. Kubu ingin saya, lek serbanan jan blipit. Kami sing saya. Ge. Ulu salam ya Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ning jaman sak niki niki golek wong sing iso dandani ati niki angel. Piye carane ati iso sabar? Carane ati iso syukur? Carane ati iso nrimo? Carane ati iso ridho? Niki sing angel. Mulane nganti kapan nganti kiamat pisan lan selangi tempun peteng srenging wis ora metu meneh kawetan pun malah saya nemen panase jagat sing biyen iku runtut wayahe tiga ora nonton wayahe udan ora ana terang wayahe udan nggo nandur wayahe tiga nggo panen jaman sakniki mboten. Wis wayah tiga kaya jaman seniki niki dhewe wayah wancik tengah tigen iki. Tetapi nggih hujane sik dhuwur setun malah gawe banjir. Wis angel dititeni. Niteni wong niku nggih angel. Kene potongane ngono jan. Pinter jan. Ngalim. Lan nggih. Dereng kantenan iki atine iso gawe ayem ning jagat iki. Mung kadang malah gawe banjir. Gawe perkara provokasi wong werna. Ya Allah. Bon anje cobane wong urip jaman akhir. Mula sing kenceng li gondelan karo kancane nggih. Niki digondeli kancane sing akeh. Muga-muga nek ana sing kepleset siji liyane seneng akeh. Allahumma amin. Jemaah sedaya ingkang sumrawuh. Alhamdulillah. Senoso kathah. Werni-wernine perkawis ingkang datesaken. Boten sekito peteng wonten ing mana namun tasih kathah kan kedah kula panjenengan sedaya syukuri nikmat ingkang werni-werni panjang umur sehat wilujeng Allahumma mugi-mugi mawon sedaya nikmat kula wau sakit kita tasarupaken kita ginaken kangge nambahi ibadah kula panjenengan nggo sangu gesang wonten ing alam barzakh ngantos tembus ing alam akhirah mangke Allahumma amin. Kados ingkang sampun-sampun kula matur mboten wonten teng ngalam jagat donya niki sing sempurna sempurna senenge sempurna derajate sempurna nikmate sempurna sehat lan boten sak piturutipun boten wonten ingkang sempurna supados nopo supados sedaya kiyat-kiyat wonten ing jagat donya niki sami remen binjing binjing sekeco gesang wonten ing alam swarga Allahumma amin. Wonten mawon perkawis
bendinten mboten ten ngajeng nggih teng sisian ten wingking teng Injil teng ngandhap pun miter mawon. Tembung ingkang baken kula njenengan muga-muga sing penting niki aja nganti kelangan imane teng Gusti. Aja kelangan lesen teng teng Kanjeng Nabi. Niki sing penting. Angger niki sik utuh mawon lan iman nang Allah seneng ning Allah imane Kanjeng Nabi remen teng Kanjeng Nabi pun insyaallah selamat awal akhire. Allahumma amin ya Allah. Beten-beten sing dijaga ake teng dunia niki sing ngepenake sing gawe seneng sing gawe jembar sing gawe padang boden wonten ngikare atine dhewe sing iso ngolah mawon diler dhewe digelar dhewe muga-muga diparingono selamat. Allahumma langkung niki negari badhe ngajengaken werni-werni dedak damel ingkang agen ini pemilihan umum memilih anggota DPR liwat partine dhewek-dhewek nggih milih presiden duka mangke sinten sing sing ngajeng dicegerke kali partai-partai niku sing dicalon ke sopo nek karepe kula ngeten nggih kula nah cocok ning isa ngarep nyalon ke sopo paling sing milih ya dapur muthok lho nggih pun sak kersane mawon sing penting awake dhewe milih Gusti Allah milih Kanjeng Nabi sing kudu disenengi lan sing kudu ditaati. Allahumma amin. Ugi didongake muga-muga nggih negarane paringi tentrem aman diparingono sentosa anggenipun ngreka ngupaya damel ego kangge kesejahteraan rakyat tadi umat sak negara. Allahumma nek niki penak ngoto ya wis penak kabeh nggih kadang kawis tiyang niku sok panjen werni-werni tuntutan niku sing niki pun penak sing niki dereng nggih geger sing niki pun genah sing lintune mangke dereng nggih geger. Napa pancen tiang niku ancen jaman nek pun akhir ngeten niku senenge ten geger. Geger ora mung separuh negara kalau sepaling kang sanes teng putih-putih niku kok enten gegeran. Nek kok rasane urip jaman seniki nek dibanding jaman senian mboten sadepi tipis alitan kula mawon niku raos jampun tepi jaman senian niku nggih wonten mawon tiyang sing geger tapi gampil kok wawuh sambung malih jaman sakniki kok mboten nggih uger mboten kula panjenengan mawon. Allahumma muga-muga sering ngisik padang bulan isik bunder tiba-tiba ada sakit dados sakit secolok lampah kulon jenengan leke pengen sujud to'at nang ngesanipun Gusti Allah. Allahumma kadang kabisipun hukum niku dadi nopo merginit yang padudan hukum niku ditaati, hukum niku ditetepi, hukum niku dilampahi. Malah dadi alasan patuh. Niki nek jaman sakniki. Kata tiyang kaos pun blabar, mlutrah sak gon-gon.
ning dereng saged dandani ati. Kados pundi ati niki syukur, sabar, nrimo lilo rido nang kersaning Gusti Allah. Dene resepe uripe nak niku nggih mung iki mawon. Angger atine niku rasane wis nrimo lega kersaning Gusti Allah. Apalagi yang harus dicari, apalagi yang harus disesali. Milo boten enten sing kudu ditambani nemen, diobati nemen, kejaba mung lorone ati. Heal the world, niku makna sembuhkan dunia. Kanten melihat karena ningali dateng kawon tenan jagat sak menika meniki sampun kaya munggo cara nggon sing kira-kira penak dinggoni, sawangan sing kira-kira enak di sawang niku kados sembuh-sembuh. Itu artinya bahwa dunia ini sakit. Kene geger kono gogo geger ini rebutan kono ngongkoan pun mumpung sami mawon. Nek dunia wis gak iso ditambani, ora iso digawe mari, ya wis uger atine dhewe iso ditambani. Allahumma laqad daqat 'alal qalbi jami'ul ardi ma adhdi. Niki maknane lapor teng Gusti Allah, ya Allah laqad daqat 'alal qalbi. Raos imanan iku sampun napa nek cara basa Jawa niku ciyuk dokot niku mun rupuk. Kula niki ngrasake jagat sing wiyare kados ngeten Gusti rasane kok ampun rupuk. Mriko perkara mriki perkara tengwingking perkara nginggil perkara ngajeng perkara gilirku mati mboten rampung-rampung Gusti. Fanju minal balas sa'adi. Ya Allah nyuwun mugia kula wilujeng sanging balak ingkang estu awrat menika. Laqad daqat 'alal qalbi jami'ul ardi ma arhabi fanju minal balas sa'adi bi ahli al-bajri ya Allah salatullah salamullah ala rasulillah salatullah zaman rumiyin. Penjelanipun Nabiullah Ibrahim alaihissalam dan mboten kagungan putra. Basampun Yosua pun sepuh betawi sayang dasan dan nembi kagungan putra. Lahir zahir kakung bagus, pinter, alus, nabi, soleh, indah. Ibu bunga hayati. Namun kamu santen menopo Gusti Allah ngidamu ken nyembelih putrane. Ya Allah mungkin sampeyan ngono jan mboten kuat. Karena yang didawi Nabi Nabiullah Ibrahim alaihis sing pikantuk dawuh nggih Nabi pindah Nabi Ismail alaihissalam. Lan kene Nabiullah Ibrahim ni dawuh kali kan putra Nabiullah Ismail alaihi wassalatu wassalam ni aku kok didawi Gusti Allah supaya nyembelih awakmu. Ya apa menurut nggih derek mawon. Halah.
ono. Niku sik enom, sik bagus nek. Sik rusak pisan. Nggih, anane mung derek. Derek dateng kersanipun Allah, derek dateng kersanipun Nabiullah Ibrahim kang rahmanipun. Wis ora sadar to kok sampean kalengan anak. Umpama sampean ta. Umpama sampean dhewek. Ya bapake sampean jujur suka aku kok ngimpi kok nyembel awakmu piye. Oh, setan iku, Pak. Iku cah niki niku dong ya. Asline niku. Nek cara ditata lahir ngoten akale do pinter do limpah. Ning pinter pasal. Wa kana al-insanu aktsara shay'in jadala. Wong saiki niku kakean pasal. Direkake niku nggih angel, wong karang duwe pikiran dhewe. Mula ngatur wong sakniki aja meneh kok ngatur wong akeh kaya organisasi, utawa ngatur wong sak negara ora ngelo. Wong ngatur sak omah mon gundul ndase kok. Niki rambut iki bodol kok sithik kok sithik sampe sak mene. Masyaallah. Terus akhirnya tiyang sak jagat niki karang do pinter kabeh njur uripe dhewe-dhewe. Nek wis dhewe-dhewe atine mboten purun rukun. Nek wis ora rukunane bendino kekeran. Lah nek kekeran niku ecane teng pundi? Mboten wonten. Mila lahire mbon ditata sujude rukuke wacane Fatihah awit cilik isih TK wis diulang. Niku Yusuf Mansur gawe pondok sing dimulai awit cilik kanggo naskahke wacane Quran mbon top niku. Kula mohon kasar-kasar. Nggih niki. Sing monggo cotot-cotot terlahir niku nggih pun sae sedaya wong sak niki. Pacane mboten kados jaman senian. Jaman landi niku yang niku anane paling sae niku rasukan niku piyama. Sing kakak telu kambine lurek-lurek niku. Sing kancine gedhe-gedhe sak moto kebu. Niku sarunge niku niku sarung ini ku karet yo. Nek diku mlaku so uruku. Zaman sakniki Samarinda kecubu yus ele-elean mangga. Nek rada elek male kaya sarung kula niki 20.000. Allah ji. Terbolong kabeh. Bagus-bagus wong sakniki. Pinter maca. Wanek sing aku jemut mriki sing brengos ditata kupluke ing sae lek serbanan jan mlipit kami sing sae nggih uluk salam nggih Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ning jaman sak niki-niki golek wong sing iso dandani ati niki angel. Piye carane ati iso sabar? Carane ati iso syukur? Carane ati iso nrimo? Carane ati iso ridho? Niki sing angel. Mulane nganti kapan nganti kiamat pisan selangit pun peteng srengenge wis ora metu meneh kawetan pun malah saya nemen panas jagat iki sing biyen iku runtut wayahe tiga ora nutan wayahe udan ora ana terang wayah udan gunanti wayah tiga nggo panen jaman sakniki mboten. Wis wayah tiga kaya jaman seniki niki dhewe wayah wancik tengah tigen iki.
tapi nggih ujane sik dhuwur setun malah gawe banjir. Wis anger dititeni. Niteni wong niku nggih angel. Gune potongane ngono jan. Pinter jan. Ngalim. Ane nggih. Dereng kantenan iki atine iso gawe ayem ning jagat iki, mung kadang malah gawe banjir. Gawe perkara, provokasi wong werna-werna. Ya Allah, pun anjen coba nih murid zaman akhir. Mulo sing kenceng li gondelan karo kancane nggih. Niki digondeli kancane sing akeh. Muga-muga nek ana sing kepleset siji liyane senenge ati. Allahumma amin. Ili-ilian. Aja serik nek dileke. Wong niku kanggo slamete awake dhewe. Mila para rawuh jamaah sedaya ingkang minulya kula matur trias riwayatipun panjenenganipun Nabiullah Ibrahim alaihi salam kula wau. Menika mboten kok mung kanggo cerita istilahe dongeng arep turu mboten. Niki cerita minangka tulodo kanggo kula njenengan. Betapapun sayange awake dhewe, betapapun cintane awake dhewe, betapapun imane awake dhewe ning donya niki sak isine. Pun kudu dililake. Ngutamake le seneng karo Gusti Allah. Nek ben seneng mek Gusti Allah niki pun mapan. Ora ana sing iso gawe rungeh ning atine dhewe. Muga-muga kulon jenengan boten ketong iso boten ketong boten kados Nabiullah Ibrahim alaihi salam paling boten nggih iman redhek dilami wayah niki badhe ngajengaken wulan Dzulhijjah wulan kaji nek tanggal 10 niku disunane tiyang niku ngelongi sing disenengi mbuh sapi mbuh kebu mbuh wedhus sing wedhuse sing rasane niki mulane nek cara fikih niku disaratake mboten cacat ora podal sungune ora ilang telapakane ora tugel buntute ora suwir kupinge ora lara sisan sing waras sing bagus sing nek kira diweke iki iman. Mergo pancen hakikate mboten kok meragat pedus, meragat imane awake dhewe, motong senenge awake dhewe karo donya niki. Ana mikir-mikir korban kok kutho ngono ya wis sakmene korban kabeh. Akan mendapatkan pahala besar dan bertempat di surga. Akan dibangun ke rumah oleh Allah di surga siapapun yang mau berkorban kutuk mendaftar kabeh apa meneh berkorban dok bosok mila sedekah niku kudune ngan ala hubbihi artine sing diweke niku sing disenengi. Duwe sapi lo telu sing paling disenengi niki sing dikurban duwe wedhus wolu utawa telu sing paling disenengi niki sing dikurban insyaallah Allah badhe maringi gantos ganjaran ingkang ageng. Mula nalikane Nabiullah Ibrahim alaihi salam niku sampun nikahke putrane sing paling disenengi. Akhirnya Gusti Allah dawuh teng malaikat sepatas mundut mendo kibas saking swarga. Sakbunipun berbakat estu boten Nabiullah Ismail ingkang lajeng sedo namung dipun gantos kalian mendo. Mila Nabiullah Ibrahim Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Nabiullah Ismail
menurut riwayat merasakan la ilaha illallah wallahu akbar. Malaikat Jibril, Allahu akbar walillahil hamd. Minggih niku ono wae godan, wis diikhlas-ikhlas kene iku kadang-kadang sok keselit. Gabul anjane dikorban. Bae, apa bae? Awake dhewe melu korban ah, mosok bae wae wong ora patah duwe korban, nyong ora korban wong isin aku. Sapi. Ora entuk ganjaran. Ini korban mandi niatnya Gusti Allah. Ora krono apa amal niku nopo mawon mboten enten sing kangge mangke teng langit mriku kejawi panjen saestu sing doron kranten Gusti Allah mun krono Allah ila insyaallah nek kula jenengan sedaya tak kita sithik wis iso nopo atine dipernahke. Nabiullah Ibrahim alaihi salam niki nalikane sampun tindak wonten Mekah kalian keluarga. Nabiullah Ismail menika sih tasih halik. Kalian garwa puntilan. Dipuntilan wonten ing Mekah wonten ing jurang wairi di zar'in sing boten enten tanemane napa-napa sing saged dipun dahar. Boten enten sinten-sinten pindah. Cepita. Wong saiki niku wis dipernahke anak ngene ngono, rasane wong tuwa isih melang. Iso mangan pora. Ngopi-ngopi. Nalika panjenenganipun Nabiullah Ibrahim alaihi salam menika badhe tindak dhateng kita malih bentang leti kaliyan genggarwa. Kula menika kali lare panjenengan titip ke sinten teng mriki wong boten enten sinten-sinten. Gusti Nabi Ibrahim ne dawuh ngaten. Tak titipke Gusti Allah. Lho kok ya mantep niku sing dititip kene. Nek ngoten kula boten badhe kapiran. Ada jajan nek bojone sampean. Ana di Pak. Kok ditinggal? Aku titip ke siapa? Tak titip ke Gusti Allah. Oh. Wis lek ngamuk ya wis ngantek ilang gelungane. Sing ditepke kok ya mantep, sing dititipke kok ya mantep. Akhire berkah Allahumma. Mula ning jagat niki nek umpami toh nggih teng jagat niki mboten sah kuwates ora iso mangan. Ora mang tekan pundi-pundi lah. Nek Gusti Allah nika kuwasa maringi pangan teng manca negari nggih saged mawon maringi kuwas mawon maringi pangan teng negari pun piyambak nggih. Kula niku kadang-kadang mikir dawa jual tenaga kerja sing do mabur teng luar negeri. Nek lanang ta mboten apa-apa, lanang niku jangkae ombo. Sing rada nguwadiri niku nek wedok pun terus dibujuk bisa mana mana iku bujuknya ya entuk bisa alhamdulillah. Ini kita dengan ini golek ucen kelangan delek umpamane to entuk umpamane ketinggalan saged angsal-angsal ngoten niku. Niku nggih nek pancen mboten estu ditata lakune nang karo agama ning jero umuke ora berkah.
Ila nak duwe dulur apa duwe bojo ning negara wong mboten pundi mriku nek kerja atuh pun bali wae. Wis nek umpamane pengiran ngersake isih dawa ora ya iso mangan ning kene. Dene wis ora semanang mangan ning kene anjen ya wis ngersake ora ana kaumuran. Wis kan dipendem iso pabringan tandil kene penak. Ora sakakan perkara. Bila nek mikir niku rasa tunggu-tunggu ndak malah awak dhewe keserimpet-serimpet sing cendak mawon. Wong Nabi panjenenganipun Sayyidah Maryam ibunipun Nabiullah Isa alaihi wassalatu wassalam niku mawon mboten tindak teng pundi-pundi. Teng kamar mawon anane mung dzikir tahajud. Mung dikir dateng Gusti Allah mawon. Niku pendak-pendak pamanipun menika nuweni enten kamar niku pun enten daran. Ngantos gumun, lho iki pangan kondi. Jawabipun Sayyidah Maryam minda indillah saking kersane Gusti. Yo ana sing takon, pamane kula teng kamar terus enten sing kaya ngoten. Ya ora ngono maknane. Paling mboten nggih kula jenengan usaha teng mriki ngrameke negarane dhewe lah. Nggih. Wis gawe apa ngono sing iso ngasilake apa dodol bakso apa dodol cepet. Sing penting kena ngumangkat ngaji ning kiri Allahumma. Nek umpamane tujuane sampeyan niku ora dhuwur-dhuwur niku gak penak. Aku sing penting iso nggawa sang duwe sangu ngaji ning kiri malam Jumat penak. Ora semang gawe perusahaan. Toko mlaku yo tekan nek ono nutan alhamdulillah. Malah ono susah digawe dhewe kok pengine werna-werna. Ngene ora ono terus ngoyo. Lah wis mune wis keseribet perkara lara. Wis lara moti. Lah nggih jaman sakniki niku kok angel kabeh nggih. Jaman biyen niku sing jenengane wong lara niku dibebokke kunir, injet, surah. Diusar-usar ke mriki nggih wadaran iki terus dikek yoto niku. Bon niku rasane seger. Jaman saat niki loro ngantek diselang riki. Diselang riki mburi ana selange meneh. Matang-matang kok ya ora mari-mari. Lek ngrawat warna-warna. Obate warna-warna. Doktere pirang-pirang ora mari-mari. Kalau biyen nate sakit niku entah wis sewata wis tengah bulan kan salulas dinten bentar niku saya setuju semen dinten niku rangsen niku mboten kanten ajeng dokter dereng wonten merangkene dereng wonten dokter wonten ing Semarang mriku ajeng wonten sing nyanjangi niku kene ngobyok kali toyo degan kerambil ijo niku diparingi duka napa kados larahan ngoten nek dadi kopyok mriku alhamdulillah njeneng radi skecol wis jaman saiki loro kok bambane werna-werna kok ije ora mari-mari nek corona niki nggih tese wonten niku teng pundi-pundi ing negari cinten mereka nggih tese wonten ning Jakarta malah nembe kabar teng TV niku nggih wonten malih dereng malih disusul anake corona jenenge Omikron dhewe anak meneh jenengane Omikron B4 alih B5 tapi diputu iki nduwe sedulur malih namine hepatitis misterius. Niku duwe ponakan jenenge PMK. Niku sing lara sapi. Penyakit mulut dan kaki kuku.
Jajal mula kumpung sapi ni urung-urung doloro diperagat gawe korban. Allahumma ora rawuh jamaah sedoyo ingkang minulya. Mergo wong sakniki niku kata-katahe mung mikir wetenge dhewe. Mboten enten wong mikir negara, mikir rakyat, mikir masyarakat, mikir umat niku kok nek estu nek cangkeme nggih mawon cang ning hakikate mboten nek dibedel nggih isine ya golek penake awake dhewe. Dadi kathah tiyang jaman sakniki niku nggawe ganjel karo kancane, ancik-ancik karo wong liya, ngar golek penak ya Pak Edi. Niku jaman sakniki niku ibaratnya kaya dene wong nek 17 Agustus niku lek wonten panjat pinang. Liyane diinciki kabeh wong arep golek dhewe ning dhuwur kono. Mun nek tekan kono entuk limun, aku ngelak diumbi dhewe. Sing isor ora uman. Mila mugi-mugi mawon nggih kula njenengan wis ora usah ngeboti, ora usah ngrasake rekasaning urip donya. Sing penting muga-muga sesuk nderek Kanjeng Nabi munggah suwarga. Sholli wa sallim da iman ala Ahmad. Sholli wa sallim da iman ala Ahmad. Kemauan itu lanjut dengan saat ini setangi pikiran itu redok di dandani malih dibener ke malih program ini, program ini di utak malih kesannya orang mung arep boleh seneng ning dunia ning utama nih sing penting sesuk iso bejo mojo ning su warga. Allahumma kini pun begitu dibancine ketimbangan dening pangeran. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allahumma ya Allah, Mbah Buyut kula, Mbah Hadi. Ya Allah. Mbah Buyut ngeremin mondok awal. Badhe mondok. Yo, mboten dipun paringi sanu kaliyan simbok ibun lajeng anu motong deling deling itu pring dan karas dan pinten lonjor teng Semarang mereka dipun sadi pun sadi lajeng damat tumbas cenge cenge kertas ini lombok lombok abrit niku lajeng dipun sadi malih ngulari untung badi lajeng badi niki dilempuk ini kangge sanggu mondok. Adres pinilipun Mbah Hadi menang mondok dateng pertamit awalipun dateng Lasem nate wonten daerah termas Pacitan imanggakan suwita wonten ngesanipun Mbah Kisinten kula mboten ngertos. Alhamdulillah Mbah Buyut pikantuk berkahipun mondok lajeng sakit noto
khususipun amit-amit noto hati yang ngelampai kesang tentunya jaman semantan dan si jaman landi dan si angin dan si rati ewat sedoyo kesang. Namun alhamdulillah berkah babir inaringan berkah yang tersedambar masjid menemani meriki yang tersedambar tersi betah nilo Irmin masjidnya panggilan masjidnya Irmin jirasipun kulat ipun dijani kalian Mbah Zainuri. Mbah Zainuri putra ragil ipun Mbah Adi semua mejurak rajin penuruk. Nah kulonnya ngembah dosnya dan lah yo uang sing sebelah etan niku ngiroto kenapa kok jurang kudu diuruk dikit dirata kayak dideki masjid kok kaya golek kangelan kaya nopo legan golek momongan wong sing rata ana kok golek jurang iki maknane kula jenengane arep kepenak niku mboten saged golek penak kudu wani rekoso nek wong ora wani rekoso ora wani susah ora bakal lahir dadi wong penak. Wong ning sik awale rekoso niku akhire penak. Tapi nek wong niku awale penak akhire dhek sing rekoso. Niku pun kaya ngoten niku urip pertimbangane. Pun kanten kula jenengan. Nek nganti wis gelem metak ati senajan abot ing ngukuli nyogo gunung ning insyaallah wonten ing tembe wingking badhe sekeca. Allahumma amin. Niki pun rata rumiyin lajeng sakpunipun ngaten lajeng nembe dipun bangun masjid dipun cirasaken bilih Mbah Buyut menika ndamel masjid menika ngedekaken jenengaken masjid menika boten siap wonten tengah wana dereng wonten listrik kados jaman seniki boten wonten alat jaman seniki wong alat niku pedhel dadi nek pedhel niku boten wonten pasah dereng niku jam 09.00 dalu ora jajal ning tengah alas ketika medhit jam 09.00 medhit sering ngeten Petromak niku jam 09.00 dalu alhamdulillah sampun purno rampung nggih mung tiyang pinten ngeten wonten sambatan tiyang-tiyang Jawi sekedhik ing jaman sakniki niku bangun masjid Masya Allah ya betul saya kalau matur mengindak terus ono sing ora seneng alhamdulillah berkahi wani rekoso uger sing penting berkah Allahumma penjenenganipun Mbah Haji Nyo kagungan romo asmanipun Mbah Kiai Muhammad Thohir. Mbah Kiai Muhammad Thohir putra Mbah Kiai Irsyad. Mbah Kiai Irsyad menika putra panjenenganipun Mbah Kiai Shodiq. Mbah Kiai Shodiq putra panjenenganipun Mbah Kiai Ghazali. Mbah Kiai Muhammad Ghazali. Mbah Kiai Muhammad Ghazali putra panjenenganipun Mbah Kiai Abdul Hamid. Mbah Kiai Abdul Hamid menika makamipun wonten daerah Pekalongan wonten Medono. Mbah Kiai Abdul Hamid menika asma alitipun Abu Asijan. Lajeng pembunipun pun radit diwasa pun tambahi malih asma kaning ramanipun Mbah Abdul Karim Abdul Hamid. Saling pun diwasa ini mondok atau swito dating pun guru agung wonten ing Ngayogyakarta asmanipun Pangeran Surya Mataram. Pangeran Suryo Mataram menika putra ingkang kaping 57 sanging panjenengan pun Hamengkubuwana ingkang kaping 7 sampeyan ora takon anak nomor 57 ora sah takon panjenenganipun Suryo Mataram menika lajeng miyos nilaraken projo saking Ngayogyakarta tindak dateng arah Solo
lajeng lenggah minangka dados guru agung wonten ing tlatah Solo atawi ngitasi wonten pengkon caket kalian ngayu Jakarta mulang ngaos mulang ati nuju nang Gusti Allah. Bagi Abdul Hamid niyo lajeng swita dateng panjenenganipun Ki Ageng Surya Mataram pun paringi asma malih Abdul Ghafur. Menawi ningo dateng sedoyo ingkang para piyantun agung kula wau menawi witanipun boten wonten ingkang sekecap minggah malih panjenenganipun badhe nuk kagungan sepuh asmanipun Syekh Muhammad Maulana Islam putra panjenenganipun Syekh Maulana Ishak menawi wit alit panjenenganipun Mbah Sunan Bayat sakdene kita si alit menika sampun dipuntilan kengkang ngeromo dateng Palembang boten kondur malih wonten Jawi isik bocah urip namun kelanten nopo mana ingkang semangat nopo mulari mergi ingkang padang nudunang swarga limpanyan amat dipun lampahi terus penyelaipun terus adipati ingkang sepindahan mentening Semarang sakbonipun sepuh ninggalaken projo pun pasrah kedatengan putra dan pun dia kemana naran tidak dateng banyak kali yang Mbah Nyai ya Mbak yang tersitu nah milo perawo jamaah setuh ingang minunyo buten buten trios tiang-tiang agung niku uripe pena awet cili ngantek tekan sebut dalam perjalanan sak tepak sekali tepak tiga tepak minggah terus atas itu buten wonten sekecari pun mila buten sangat tuni male rekasan yang urip ning dunya dini wonten sekecone disyukuri muga-muga berkah Allahumma amin. Salli wa sallim daiman ala Ahmad. Salli wa sallim daiman ala Ahmad. Minggah malih dateng minen pun saya mohon leskan zaman semantan saya jejuluk wali lanang Blambangan wali lanang lejeng zaman semantan penjalan pun bah saya mohon leskan pun pundut mantu kali penjalan pun rojonen Blambangan berdaupakan kali keng putri asmanipun Dewi Sekardadu mios penjalan pun Sunan Giri. Namun kamu sonten wonten ingkang bisi dateng sesang raja ratu ni pun ya sebatas penusir sang keraton ajeng penusir saistu ajeng penilai pun Dewi Sekardadu ngaten ngantos akhiripun lahir pun nang cabang bayi pun pari pun dalem wonten ing napa sekarah napa niki ingkang sakit kemambang ning wonten toyo ajeng pun panggih kali penyanyipun Mbok Nyai sinten Pinatih ya geng Pinatih sing pun pandhep angkat putra akhiripun dijuluk Raden Baku Raden Ainul Yakin Sunan Giri dados priagung gung binatara wali ingkang saestu linanipun Kanjeng Sunan Kalijaga miyos sanging krajan Kadipaten Praja sanging Kadipaten Tuban dalam nepung
perlu dados napa kepengin ora dadi wong sing ning kraton, kepengin dadi wong biasa urip ning tengah masyarakat, ngiwangi rekasane uripe masyarakat. Jadi kita wis dinali kun rajulan minan nas, jadilah kau orang di antara orang banyak. Ojo petetak-tetek kepengin dadi wong sing dhuwur dhewe, dihormati dhewe, dadi wong akeh, khidmah karo wong akeh. Insyaallah berkah Allahumma. Amin. Sinten mawon? Panjenenganipun ing rayi meneng tepat Raden Mahmudun Sandungan kagungan rayi naminipun Sultan Hadi Ismail. Dipun dawuhi Raden Rahmat Sunan Ampel ngiring meso dateng Demak dumugi wonten ing dusun Lamongan samyuket kita Lamongan Jawa Timur wonten dusun dekat kecamatan dekat nyo wonten istirahat wonten musola salat dalu lajeng wonten uyak-uyakan maling maling lebet wonten musola mios medal wingking. Namun tiang kata manggih penyanyipun Sultan Hadi Ismail tasih salat dianggap niki sing maling dipercoyongan terus itu iya rekosanipun tiang-tiang ahli suargo ngantuk ulo nek pengen suargo jauh di rekoso ngin wong sing ora wedi wong sing wedi rekoso ngutin itu bagian dan mereka relakanlah hidup ini menerima nopo-nopo mawon sing diparingi Gusti Allah. Nek mbon kaya ngoten, wong wis manut nek Gusti Allah, iki Gusti Allah nuruti kabeh sapa sing disenengi ning swarga lah mayasyaun. Bagi mereka apapun yang mereka kehendaki, Allah akan memberi. Allahumma amin. Mula dadio pejabat, dadio tentara, dadio polisi, dadio pegawai negeri, dadio guru. Nopo mawon nek pengen iki dadi dalan ing swarga diniati iku lillahi ta'ala. Dadio presiden lillahi ta'ala. Nyalon presiden yang mergo arep golek ridane Gusti Allah. Insyaallah berkah. Ya sampe niat ora apa-apa. Aku yo pengin dadi presiden lillahi ta'ala. Kudu ora dadi yo lillahi ta'ala. Ora ora jamaah sedaya ingkang kula tresnani. Sing penak rumiyin wonten namine Korun. Aman Fir'aun. Fir'aun iku ora tau lara ngelu mun 400 taun. Ora tau ngelu. Sampeyan wis ping pira ngelu? Orang no wong wani diwedeni wong sak negara dadi raja ora wis-wis. Penak tapi akhirnya nyungsep ning segara. Nyuwun mugi-mugi kula namung lajeng-lajeng mawon nggih sedaya. Kadang kawisipun kula jenengan sedaya niki meningi situasi sing mboten srek ning ati. Kula mboten ninggung nggih. Kula mung crita mawon niki. Banyak tentara TNI, banyak Polri yang tugas di Papua. Dan dimanapun sebagai anak bangsa ditugaskan teng mriko ora mung kelangan duit. Niki toe ora mung kelangan bondo, ora mung kelangan anak, ora mung kelangan bojo. Niki toh kelangan nyawa. Dan ketika mereka ini salah satunya ada yang gugur di medan pertempuran dalam rangka membela negara ini, membela rakyat ini dan mengayomi negeri ini, mboten enten wong sing nyapa, mboten enten wong sing gedung, ora ana wong sing layat, ora ana wong sing kirim karangan bunga,
ora ana wong nahlil ke 7 dino 3 dino 7 dino 40 meneh. Pemene jaman saiki jare 7 dino ora ana dalile. Sepi. Begitu dikubur dengan penguburan ala napa? Militer selesai. Pun sepi niki kanthi boten ada, tidak ada lagi yang mengenang kecuali istrinya. Tidak ada yang mengenang, tidak ada yang bangga dengan perjuangan ini kecuali anak-anaknya. Apa itu binainat? Tapi ketika ada seseorang yang meninggal, kadangkala kulon jenengan seorang sana ikut mirip. Milo niki jagat niki dum-dumi bi sering ingin kok kena ngisar wis running duhur kalau nanti setinggil wekdal niki perjalanan teng Jakarta aja golek duit King Semarang itu bakdo duhur jam setunggal niki pesawat jam setunggil asing dalam perjalanan menuju Jakarta kinden-kinden watawis sekawan doso 49 menit kurang dari 1 jam pada saat pesawat niki minggah rak pun tiang niku pun meneng sedoyo niki nenek sing dungo coro aku muni dewek-dewek syahadat selah nenek kira-kira mudar ya wis sik paling selamat ning swarga. Begitu niki pun pesawat niki pun dugi napa mboten pesawat niki pun dugi ninggil pun lan pun bentuke pun mboten ngeten pun rata ngeten niki. Dadi sing maringi niku. Maringi napa unjukan nggih roti napa. Lha niku noleh ngiwo kan kiwo kula niku jendela kula ngelah ngiwo niku kula rada gumun aneh srengenge niku teng ngandhap piyo maksud aku ning dhuwur srengenge usange niku tebe sanget mriko iki ning mopo-mopo termabur hanya 28.000 kaki nggih ning isor. Kulo rada aku ki masuk angin ki kan. Tak pikir-pikir aku wis mendem kok. Kulo mangan pil koplo kliru. Kulo oleh mana tasih ngoten ya. Iki opo bayangan ya. Kan saged mawon. Jadi kaca ten ngene jendelane kalih iki. Kulo bikak setunggal. Iki ade belari iki. Aku wis ning alam barzah pun. Bahasapun kula niku ora disadarke kali niku. Bapak meminum apa? Minum apa? Ditawan. Sebelum jalu anu teh panas ngene. Lung wit teh panas nih. Sering ini, wis ning ngidil mati. Lha nek yo mikir niki. Iki kok ana kok jagat kok kualik. Sing ning dhuwur kok malah ning ngisor. Apa kira-kira pikirane wong sedo wali-wali kabeh. Kula rawuh jamaah sedaya ingkang kula tresnani. Mugi-mugi mawon nggih. Nek paribasané sak jagad wis ora ana sing genah, ora ana sing bener, ora sing benek. Mugi sedaya kula jenengan hati ini bisa ditata diri. Allahumma berorawo jamaah ingkang kula hormati monggo mumpung jagad isih padhang umur digunakake kangge seneng kali Gusti Allah. Wonten setunggalipun piyantun agung menawi mboten lepat tasmanipun bagi Sulaiman Ad-Daroni. Nah, tengen tiko ngaten.
nek mboten emut, nek mboten supe kula matur. Seneng ora ketang sak pletik ning pengiran. Aku luwih seneng, luwih lega, luwih marem timbangan ning ibadah 80 tahun. Duwe seneng dek pengiran ora ketang sithik. Luwih seneng timbangan aku slegep ibadah 80 tahun sing ora ana senenge. Ya wong sakniki lho. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seneng kondi. Gawe masjid ora mergo seneng mbek Gusti Allah. Sembahyang jamaah ora mergo seneng mbek Gusti Allah. Dikiran ora mergo seneng mbek Gusti Allah. Sampai poso, zakat, mangkat kaji ora mergo seneng mbek Gusti Allah. Mending seneng mbek Gusti Allah ora ketang sithik. Mergi nek seneng mbek Gusti Allah ora ketang siniki berkah. Dangu-dangu sanget ngerboko. Allahumma amin. Wong niku nek umpamane wong sregep ning ora ana seneng mbek Gusti Allah, niki kawitane niku kaya yo-yo. Wah. Traweh 20 tambah witire telu rasane ramah. Witire 11. Mulih kari dhewe ngegojek dikiran tak. Nek sedekah ke dhewe. Nek ora ana seneng. Nek dangu-dangu tawas. Ngebuk tangga apa ora kok bertangga apa ora. Tapi nek wong dirasa seneng kali Gusti Allah ora ketang sithik senajan wae niku mboten gadah ibadah napa-napa. Dangu-dangu niki tukul rasa kepengin ibadah. Minggah, minggah, minggah. Mula kok ana wong biyen sregep kok saiki keset nandak nek biyen ora ana dasare le seneng karo Gusti. Kenapa kok biyen ora sregep saiki kok malas? Sregep mergo pancen wis duwe rasa seneng karo Gusti Allah. Allahumma shalli